Nyuwang Agung, mugi ngayomono marang Brojeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula. Koko Prabu, pengayoman kula ing Dwaraka. Rayi paduka ngaturaken pasegan wana rami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu ngora wayah putra jagat. Nuli nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun ngadang kula Yayi Prabu Ndhuwuk Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung. Kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nonton nuning nggih Yayi. Kula ngenten mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Dwaraka. Dinten sakmangke menika wonten Projeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu Mandura sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Projeng Amarta Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisane ngubutara wayah tur jagat Patik Andra Jaladewa. Ih Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten Projeng Amarta. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula ngabian tur ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma namung keparenga ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah kaicalma jiga kelawan pekewa Durga Masangga Runggi Koko Prabu ing Mandura. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro. Kresna kakangku, kadangipun kakang Dimas Werkudara. Yo, sira siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang. Mestine tinemu Taruna ngaturake sembah kelawan Kadang Merdo Werkudara. Kresna kakangku opo? Yen piranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Nata Ndorowati, tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen ta Werkudara ing ngaturake sembah kelawan Nata Ndorowati, paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput kelawan kadhangku Ndorowati? Yen ta pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang, aku ora bakal selak. Waton kuwi bisa nuduhake dosa kluputane Werkudara. Werkudara, opo? Satemene Siadi ora nandang luput kelawan pun kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardika Ingrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kelawan saban-saban ora kaya dina iki Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumraing titah dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang, mengko gek-gek sawise pun kakang nampa sembah Werkudara ana apa-apa ingkang tak sandang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembah Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Ndorowati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembah sing tinemu muda. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanana. Mergo kowe ora nampa sembahi karo sing enom. Wis ora sandadak pangeston-pangestonan. Ora sandadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateka dhewe, aku mateka dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pas duluran antaraning Si Adi lan pun kakang.
apan kowe sing marai ora nampa sembahe Werkudara. Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggalih pun Kakang nggone nampa sembahe Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pengestuku tampan ana. Weneh no ngono, apan-apan tak jupuke. Kusik to, pengestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pengestu ora bakal bosok. Pengestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara, dadak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pengestumu tak tambani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, luwonten paring ngadhawuh, tampanan sembahe Werkudara. Werkudara ngene ngaturke sembah, lahir batin kok dadak mbok perceka werna-werna. Werkudara? Nggih. Ya to Yayi, ento pancen kaya mengkono. Sembahmu tak tampa lahir batin, pengestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhaipun Kakang, ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya, tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Kok Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan panjenengan tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Kusi to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma waning pintu wasi Jaladara Anoma Krasana. Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon? Kabeh wis padha ngerti entuk aku ki bule. Ning mbok ya diucapke ana sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok ya nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok ya aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-gon? Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu kuwi ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura, ning nyebut to asmane, sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule, bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip bareng alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa, yen bathi bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bunga. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bunga. Mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak ngresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggon murip sak suwene tekan dina iki, atimu ngresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa? Nek uripmu tansah ngresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara. Tak tampa mbok diwujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-gon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak. Ya, Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadi akeh jimat. Kok Prabu, sembah kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Kok Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya, Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanane ngasantosan. Kok Prabu sembah kula kunjuk. Kok Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya, pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanana. Iku kula pun dinggo jimat paripin. Dayana ning kasantosan niku lho mung nggo jimat paripe dayana ning kasantosan kok Prabu. Mboten angkung kasengecakno anggen jengan dikala enggak. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak prapanipun Kakang ing Ndarawati ning Mrut Jeng Amarta. Kok Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba Barana ingkang sejati. Menggah menapa to sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka
bilirik kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula diangraket Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalaning adawu. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun Rata Ndorowati? Namung semanten kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kamrajan ing kemekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Rata Ndorowati. Krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tan prabeda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinjo dhateng Praja Ndorowati kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggih. Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta yayi Koko Prabu nokno ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta yayi wale-wale menapa sawanipun ing Rata Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih malem-malem menapa sawanipun ing Rata Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ing Rata Ndorowati yai Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta mengko saraos kados pundi dene mekaten wiyos sing mangandika maduka Kanjeng Koko Prabu yai nuwun mangapunten. Watawi sampun dungkap tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigar tenan antuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sari naritis sesamek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Kawursita sasmitaning jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun ing Rata Ndorowati yayi. Eh, nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barba pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten, yayi. Sangat mboten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndorowati sowan dhateng Garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Rata ing Mandura sowan dhateng Garing Ngamarta. Wigatosipun supados ing Rata minangka dados saksi tama. Badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingal, ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping. Pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Ndorowati ing saged ngudhari ribet menika kala wau. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndorowati ing saged paring kepadhang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kalih-kalih ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suruh sangat panyuwunipun ngeroko ing Mandura. Yai Prabu sak kadang keparenga suka sak biyantu bot repotipun kadang kula ing Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi parang ambabaran ingkang sejati menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang. Punta sak kadang boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawa ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi. Pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja nok-nok mekaten kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak
nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalindra ingkang tilaring tetarosan. Langkung yen kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun. Menawi kadhang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel. Menawi pustaka jamus kelima sada kabayong wonten negaring Ndarawati. Yayi. Mugi kepareng wani bali dhateng. Kadhang kula panenggak panengah tuwin woragil. Koko Prabu, mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Ndara. Nggih. Moro yayi yen pancen darbi penemu. Matura kelawan pun Kakang. Samendhang aja ngantun ing karembit. Mbarep Kakangku. Werkudara piye? Ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendhaing Kresna Kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri, mesti melu madhangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet, Kresna ora bakal keri, mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna Kakangku. Mula aja nganti awel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna Kakangku dadi sarana nambak rengkaning Plajing Ndarawati. Koko Prabu, mboten arep barba pisang dhateng pengendalipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten garing Ndarawati keparenga pustaka jamus miyang jimat lima sada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndarawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saklajeng Ndarawati. Koko Prabu, Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat. Jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu, sadewa iki wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye yayi munggo penemuning siadi ingkang tinemu woragil mara gage matura marang pun Kakang. Nok nangisaken dawuh menawi kapan kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira yayi sedewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Ong kurdo-kurdo reka kiri-kiri ronang gono magawiyo gelar. Ong ong ini namet pasang kali mantap. Tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Wragil Sedewa. Upaminipun Kakang Mas Werkudara, upaminipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami. Hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndarawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndarawati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta. Miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres. Namung kula nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika sedewa dipun keparengaken munjuk atunasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa, jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Moro gage yayi yen to pancen siadi darbi penemu matura marang pun Kakang. Nok nangisaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa.
dene ngongko kalih. Kakang Prabu sampun maring dawuh. Bila pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu, menika mboten namung panggesanganipun Mura Pandhawa, nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi Mura Pandhawa, menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka Jamus Klima Sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Kakang Prabu sangat suru sangat panyuwunipun ingkang raking ragil bilih sak mangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika. Batinipun menapa menawi pustaka Jamus Klima Sada menika kaparingaken dhateng Kakang Prabu Ndarawati? Tunanipun menapa menika dadipun petang? Awit menawi luputing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kakang Prabu. Ya jagat pangestu ngoro. Ila dal. Sedewa. Sedewa. Iye kula wonten dawuh Kakang Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokro bawamu tu marapun ngakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun ngakang yen to pun ngakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkene ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe rasane dadak mbok tutung-tutung wis dewa. Kowe ndak apa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken? Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa gokan cangkem. Wah, rasa kakian gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klima Sada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal, Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang wragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten matuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dampun dados aturipun ingkang raying bumi ratamu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman sak mangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu. Sedewa, wonten maring adhawuh. Kakang Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kakang Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndarawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu, pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun sedewa.
sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, enging dados kewajibanipun nata Ndarawati menika namung nggula wentah. Gula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun nalin Dreng Ndarawati. Ing menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Setya. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah dawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndarawati. Ming perkara pustaka jamus limo sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndarawati mengko yen tuwa negara Ndarawati katon tentrem. Pusaka bakal dikondorake. Sediwa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun pitang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Klimasada, tumuntun sak mangke wonten bab-bab lelampahan. Enging satemah damel gelanipun para Pandhawa, sinten ing badhe kacucuh? Mboten wonten. Awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Kula trimo nggalih. Kula nyuwun ngapunten lho, kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten. Namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Klimasada mbok inggiya Pandhawa gangsa menika kaboyong wonten negari Ndarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas, kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya bedhet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan. Yen panjen ora wani. Kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Klimasada dibayong ning Ndarawati. Matura. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matur, Ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan ndong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo Ndang matur. Inggih. Matur kados pundi? Mbarep kakangku. Aku sarujuk pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndarawati. Inggih, Kakang Prabu. Nyuwun ngapunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Muni piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Ora sarujuk. Nyuwun ngapunten kula mboten mathuk, Kakang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pangapunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Carian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta ana apa walik kok sajae mak cilik
Bumi lo tahu pasuryane tak wis padhai saka kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sediwa. Anakku lanang Antasena. Piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kosek, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku? Antasena, piye? Nalika semana negara Ngamarta kerawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Pekasan para Pandhawa padha sarembuk. Kakang Mas Jodipati wis gathok, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Mengko karepku yen pancen Ndarawati ke Taman Pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klima Sada kebukten Ndarawati pancen ana Pegebluk ora bakal awal sarta anggrundel. Nanging ngatur akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesurak kaya ngono kae? Hooh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kosek. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Ana nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klima Sada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, jan si wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusuh to ya. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi ra panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sak negara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusuh diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyaning praja Ndarawati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggoro sapa sing ngapuntinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena? Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar ngerandu gumbolo ono ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku kira aku seneng karo kowe wong iki gelece sak penake dhewe nek omong mengko aku iki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen watau kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa wong pustaka Jamus Klima Sada. Nene sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon? Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekoca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep pirangane Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sediwa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan.
aja wujud Raden Sediwo. Ning wujuta liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong pustaka James Lima Sada mak cilik. Ing Yana Dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsaran. Oh. Nalika semanten sigra sedhakep saltu juga nutupi baban hawa sanga. Ngenengaken cipta Raden Sediwa tanon ing pinindeng kejawen amung panguwasaning dat kamurweng dat. Eling-eling titising jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sediyane ana. Ilang wujuding Raden Sediwa. Ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiyat Bambang Antasena. Tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sediwa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arene ndi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, Kananegara Ngamarta nedeng wae peteng. Kaya aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka James Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo itung-itungan yen to kuwi nata Ndrawati sejati. Nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sediwa ya wis sak karemu mak cilik kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono aku mengkari manut lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene wong kang teka ning papan kene mau tulungana mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya ngestoke dawuh wis sembahku dereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndrawati ing boyong pustaka James Miang Jimat Lima Sada Antasena. Nesu tenan nek kae kok. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedhak to. Manus wani jajalan suwane begong, Petra ora mikir glandang nenggolo jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku yo melayu mak tratap. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra yo iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi yo. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iya. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Zona ki omong. Ora meng terus glenes lunga. Lah piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora meng tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa tak ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni kowe piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu bareng e. Nek pas kono ngenibake nenggala
nyotam panono bles sampean pasare teng awak kula modar tenan ya to. Pun wah ajeng wangsul kula. Lho bali piye? Bapakmu kok ora iso tekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka jamus lima sada. Bapakmu mati lho, Gong. Rapo pola sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda, beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Truk? Apa Petro wae? Pun, boten. Pun. Bagong mawon, Bagong. Dadi yo ketujah neng. Nenggolo iki modar tenan. Ning niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane merem. Merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciut e. Nek merem ki mung separo e. Oh. Ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguasane ing Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai kene mau kok jarem-jarem iki apa to? Boleh irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Dire pengilonmu, Truk. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nyinjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. No. Nah, pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngora. Eh, anakku nggih. Anakku wong centor, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek kanca sira tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Eh Petro, Petro. Petro jengkulmu mloncat ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya, ya, ya. Maju rene to. Ya, ya wah nyen meng bombong adine kok. Petro Gendong. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nang ndi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, adalah. Antasena. Apa, Pakde? Wah, edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Wedra, Wedra. Wonten dawuh sinuwun. Ingga kok arep maju perang, Wedra.
Nggih. Terus kersane? Pitulungan wonten dawuh. Wih aja. Ya panjang kaya ngono Pitul. Ah nggih. Nyai Kresna niki Pitul. Wah kula mboten ngertos edan. Sanjaya lagi Dharma Wisata Pitul. Turuti omongane teng blasur ora karo. Antasena apa Pakdhe? Aku arep majune peperangan Antasena. Pamujimu to jalo. Ya sing ati-ati Pakdhe tak donga-dongake lepas soparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Pitul. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake werku Dara Adi Kunjo Dipati mulo ora jenemokane Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Pitul, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Pitul. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Bala Dewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakarepmu, Pitul. Sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Wih, adalah. Ndara Bala Dewa kok nggo celurit. Liyane, Pitul. Oh, nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nunggu graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Nggih. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petruk, iki tau tak nggo nyolong gori ping telur aku nang. Ya sakaremu, sakaremu. Antasena. Piye, Pak Dhe? Pamujimu tak jaluk. Yo, pengen kabeh pamujiku. Maju nang peperangan. Awas rawatan, jawara tembang yang baru-baru. Ini nyata manjuro, Prabu Bala Dewa. Bala Dewa. Hah? Bala Dewa. Aku muni apa ya? Bala Dewa. Oh, ngambeyen. Malah cengengesan. Keliru. Ini, mergane matimu kuku ngarbeyen. Mempeng salah. Kok Melayu dono iki lho. Weh, adalah. Ngoku arepe dhewe buntu Petruk dalane. Awakmu suwe teng riko kok Melayu mriko. Edian, edian arsa manis jatring alam jagat yang dilunding. Oh ye. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Bala Dewa legane ati ku tanya. Manusmaning jajalat ebel iki aku kok ngedep kaca iki piye iki aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye kok ana wong padha karo aku aja bengok-bengok mripeni wong turu Bala Dewa oh edian iki suarane ora pangli iki suarane Bagong iki eh aja ngawur iki Prabu Bala Dewa wah setan ora. Ah iki Bagong iki Prabu Bala Dewa. Kowe sik ngembar ku nggawa apa nggo genter to banget. Bala Dewa rupek mlinjo kowe mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunane satu sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilene ana Bagul tekan. Kowe apa aku sing tekane wah mati tenan ah mati ah mati. Iya, iya. Thank you.
sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran neng asto ong kang kumitiran neng asto aneng asto ong Setyaki wonten timbalan nalika semana pun kakang nganti kelawan Siadi daya-daya prapta ana negara Ngamarta. Nggih. Nahila kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten garing Ngamarta kok Prabu? Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng kok Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lha iki kok ana lelakon sing aneh-aneh. Aneh-aneh kados pundi? Mara ta gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangan kae? Bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora panglik? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Tebaken dawu. Koko Prabu, kula aturi rem sawetawis. Sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Eh, dalah. Nyayang Ling Darma. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring adhawuh. Koko iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Koko Prabu, kula aturi emut. Koko Prabu, kula aturi emut, kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Koko Prabu? Iya, piye? Iya Kresna. Kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres? Sik-sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngono aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusia tatanan manusia jajaran ing atase derajate acep mriku ngembali marang panguwasane ento Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblug ento momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti ramon Kakang Prapto ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada wigatine iki nari nambak rengkaning projo Ndorowati. Lah kok saiki malah teko nang kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mampunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengguna to Yayi? Inggih, Kakang Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso iku kon salen sik kuwi. Kuwi kon salen sik kuwi. Derajate acep mriku ngembali marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kaka Prabu, piye Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Iya, ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis, kowe aja melu-melu Setyaki. Piye, Kresna? Aku manut sabdaning Kyai Prabu Ndorowati. Munggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Kakang Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maklur su? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern.
aku ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo Salin. Salin no. Le Salin piye? Aku le dandan piye ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon Salin. Iki aku ora adong kok iso dadi kaya ngene iki Resna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Humbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki on rene. Lha iki wis tak dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene? Wis tak dawuh. Antasena, piye Pak Dhe? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cocok karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pak Dhe mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Durawati. Dewi Prabu nyilih pustaka James Lima Sada Bagong nyebutake pustaka James Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Diapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye Pakde? Minggir jangkae kae. Ya nek tok jangkah jangko. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena? Piye Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pak Dio, ganti yo. Waduh, ciloko iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Bolo tiwa gandrung, bolo tiwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis. Kuwi senengane ayo Dono. Woi, ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok malih bolo dewa. Weh, nek nang gleleng to. Antasena. Piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ponokawan, heeh. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi waluya Darma Temah Jati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho geseh piye? Pustaka James Lima Sada diasta sinuwun Darawati. Kosek aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Kena utak mak rada ngarep ngene. Ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka James Lima Sada diasta Ratu Ndarawati. Mbok sampean mbok dudu sing baku sing gawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok Koko Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah aku mau ora amatke Setyaki melu apa ora. Wah, lah nek ngono pancen Pustaka James Lima Sada ilang saka negara Ngamarta digawa maling aguna ing wujud Nata Ndarawati. Lah menika. Menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng graipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Tru. Nanti Tru? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis,
ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal neng kene ya. Lho iki ngisahaken dawuh. Kok ora Bu Mandura kepareng kula nggalang mripun wonten Garing Amarta? Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra Jala ing Marajal saka Selasaning Garu. Yo, Pak Ding ngisahake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal ning karaka debel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo. Yeah.
Koten Prayitno Semuriris Samuriris Eko Bali Om Nolo Garing Dalam Darah ono kawan Petro wonten timbalan Gus Bagong dalem apa ya pancen kanane bapakmu kaya mengkene iki nganti ora mubah ora musik nggone nandang rogo nah kula piyambak malah bingung kok Den lihat jeng rangkane bapak niku pripun mongko ya nek digotong niku ya abote ra jamak-jamak arep dipresake ya wong ya menelan biaya yang terlalu banyak. Monggo kula kali Petro kali Bagong niku wong sekeng. Ning rak pun wonten ngendikane bapak nek panjenengane niku nuwun sewu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 sinambi mun di Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Mengke enten ature bapak sing ajeng kunjuk ngersanipun Ndara-ndara Pandhawa. Wah. Kresna kakangku. Perku Ndara piye? Yen panjen panjaluke Semar perkara Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Ora susah dadak walang ati moro kaki Pustaka Jamus kelima sada ingkang mbok gawa marang Mlojing Ndarawati tumle aturna marang Semar Badranaya. Werkudara sing ngawas paningalmu yayi jejering satriya aja gumampang siadi ngadepi lakon kanthi netra lahir nanging gunakno netra batin. Tegese piye? Tegese pun kakang ora mboyong Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Pun kakang ora rumangsa kaparingan Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Mbok menawa si Adi wis tanggap apa kang dadi kersaning pun kakang. Kang mangkono iso dipestekke. Lamun Pustaka Jamus kelima sada ilang, ilang digawa nata Ndarawati ing sejatine dudu pun kakang Werkudara. Permara remangos lamyo ngambrangang ang kati karunan neng kaswase yaneng marko malalat tumiring sang kondo wastrat mojo long-long lalu mangulati opo pancen bener-bener kono yayi
yen pancen si adik kurang percaya lawan apa kang dadi aturing pun kakang moro gage Arjuna ulun maring adau ora usah dadak wedi kangelan dina samengko Dimas wis preso dhewe lamun pun kakang kurang mboyong pustaka Jamus Lima Sada kakang mas nyoto ingkang sawetawis sarawipun Gaga Prabu Ndarawati kula badhe munjo atur ngersa paduka kakang mas njodhi mati nyatanipun negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Wah, yen ngono pancen bener apa sing dadi ngetikane barep kakangku. Yen ngono aku keluputan perkawis nanti aku tega nundung kelawan Sediwa. Ora kudoro agan datan po pitung wekasan keseluruh dalan sing kleru. Iya. Aja banjur wisuh lumung ngentasi perkara. Tegese piye? Ayo digoleki pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kinarya waluyaning Kakang Semar Badranaya angka 2. Si Ading wis wani nundung lawan kadangmu si Sediwa. Sediwa kudu bali kena dadi jangkeping Pandhawa 5. Wah, Dipol aku njaluk pamit tak rampungane perkara iki. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kakang Badranaya aku nyuwun pamit Kakang. Kresna sinayang manggelem. Semunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuniran padha kadang ing Koko Prabu Arjuna piye lajeng badhe wonten pundi anggenipun ngupaya wonten pundi denengipun pustaka Jamus Lima Sada nyatanipun ingkang sekawit samya wuningani bilingkeng ngasta pustaka Jamus Lima Sada paduka Kanjeng Koko Prabu mboten nyono bilih menika panjalmaning mengsah ing namung badhe damel ringking para Pandhawa. Wah, Kresna para gage wongakno permana jati presanana aja paisan yen pancen ngerti dununge Kresna ing mboyong pustaka Jamus Lima Sada. Kowe ora usah dadak mangkat aku ing bakal wah ngodol-odol wetenge menungsa ing mbembo Nata Ndarawati. Werkudara Arjuna kula wonten pangandika ing ngadhawu. Menungsa tepi taun ing Madyapada diwenangake mbudi daya. Mula pinaringan akal pikir lan kasantosan sayekti mung supaya menungsa gelem mbudi daya kasinggihan mekaten. Lajeng kepareng paduka, Yayi, si Adi liwato ndedharatan pur kakang bakal ngambah dirgantara. Mbok menawa kanthi srana mengkono isa pinanggih kawan ingkang Denupadi, monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi Janaka.
jeng langit kelap-kelap katon lirkin canging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ila jagat tiwa padu jagat pangis tunggoro wala dalah mulata mulayai Prabu Darma Kusuma nganti ora pirsa terus jatine mana menungso yang kemibo marang noto Ndorowati. Ayo kowe aja mati tanpa aran ngaku arep mlayu menyang endi mesti bakal kecekel dening Nata Ndorowati. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa wani mimba marang panjenengan ingsun? Iki Nata Ndorowati. Ing saknyatane pancen nangka dadi ratu pengayomaning para kawula sak negara Ndorowati. Lah kok dadi ana wong sing ngaku marang Nata Ndorowati? Iki menungso. Aja paton bisa ngucap kowe ingkang membono Tondorowati sarto nyidro pustaka jamus yang jimat lima soto orang mbok ulungake marano Tondorowati apa kelakon kira-kira kue keduga ngungkuli marang kadidahin no Tondorowati ojo sumbar ojo pamer yen mancan kue didarbi niat bakal ngerebut pustaka jamus yang jimat lima soto ayo gage tandangono no Tondorowati ojo ngaku ratu Tondorowati kue Kunjang gansing langit kelap-kelap baton lirikin saking risang mawe gandrung ing wala dalah tanpa tali ora kowe nyempalane karo Nata Ndorowati Arjuna dasar para nyata lho ora basa arupun kakang ora usah dadak kowe kekudung marang Nata Ndorowati ora mbok balekake pustaka jamus klima sodo lang kok tak longgo marung wadhumu mati dening aku e ayo entek no budimu gani-gani ten nginten babar pisan menungso ingkang mimba Nata Ndorowati panjen kasil ngan kasekten linangkung bebasan nadyan kula sampun ngetok dateng karusan tuwin ngesok dateng pusaka parandene Gagar Wigarta Antuk Karya wah tumandang tanpa mbok pikir kowe ora ngerti lan napa kowe lali yen to Kresna ingkang kae kedunungan pustaka jamus yang jimat kelima soto aja waton tumandang ning nganggo petungan kaya bocah wingi sore wangune pancen wis diniati pendro ngene bakal ndak po kelawan aku yang aku senengguh Ratu Ndorowati ingkang dudu saknyatane ora kudoro iki yo balik ke ora pusaka jamus lima sodo ora bakal tak balik
tau nono Windanana kuwi dadi gaduhaning Nata Ndarawati. Wah, edan. Oh, ayo. Warku Dara piye? Mara kage. Mustiya Senjata Cakra. Kresna ingkang nyolong pusaka Jamus Klimasada tibanana Senjata Cakra. Warku Dara. Piye? Yen pun Kakang gunake Senjata Cakra, tak nggo mateni karo Kresna kae mau, nanging Kresna kae mau ora bakal tekaning mati. Sebab apa? Kowe ora bakal tak kandhani. Nanging mung bakal jumegluk mawa swara ingkang banter wekasan nggorekake bumi separoning jagat iki bakal sirna merga kekuataning Senjata Cakra ingkang tempuk lawan Ratu Ndarawati kae. Sebabe piye? Ora usah takon werna-werna, tak goleke jago sing iso ngalahke Ratu Ndarawati kae, Werku Dara. Netraning anggorapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pini panco ing jagat mesaning Ubathara Atur jagat iki ana wujuding pandhita muda Penemban sampeyan kuwi peparape sapa pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebaraten sinuwun ing pundi papan dunungipun inggih mriku dedhipokipun ingkang abdi pun kula. Peparapu sapa Penemban? Menawi paduka ndangu kaliyan kula pun Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma inggih mila mekaten paduka sinten Prabu Kresna? Lho lho. Wela dalah. Wis ngerti karo aku nuninggi sampun. Ingkang ageng inggil mboten pangling menika Raden Werku Dara. Ya. Kowe ngerti karo aku. Ngumandhang kondhang asmanipun Raden Werku Dara, mila nyuwun pangapunten menawi kula peksa tepang kaliyan panjenengan. Namung sak mangke goreh urungeh penggalipun Raden Werku Dara mboten jenak. Tuwin tansah kabebidung dhateng raos lepat ing nggumana musik wonten sak lebeting manah. Lire piye kowe kandha kaya mengkono? Krana Raden Werku Dara sampun tega lan mentala nundung dhateng kadang tarunanipun inggih menika Wragil Pandhawa namipun Raden Setiwa. Wah, ngerti lelakonku. Inggih. Nyatanipun Raden Setiwa menika mboten lepat. Raden Setiwa namung kepingin anyandhet pustaka Jamus Klimasada anggenipun ical. Badhiripun beto dening Nata Ndarawati ingkang saknyata menika panjalmaning mengsah. Mila tumuli adreng anggen paduka kepengin sanget anjunjung derajating Nata Ndarawati nanging Raden Werku Dara mboten mriksa menawi Nata Ndarawati menika sesinglon ning pun tiyang ingkang kirang tanggel jawab wekasan sak mangke negari Ngamarta katingal peteng krana pustaka Jamus Klimasada ical
wondine Pandhawa gutang kantun sekawan krana mindranipun Raden Sediwa rak ngaten tulo lampanipun. Tobat, tobat. Lah iki nang pendhita enom kok pintere ora jamak. Nganti sombatang lelakon miwet purwa madya lan wusanane. Nyun pangapunten, sinuwun boten ateges kula pamir. Namung saknyatanipun lelampan ingkang lumampah kados mekaten lumadining lelakon wonten negari Ngamarta. Ya. Yen ngono aku ngaku marang kapintramu Panemban. Ning aku njaluk karo kowe mbok, kowe kuwi gelem nulungi karan aku. Paduka sinuwun kepareng badhe menapa? Aku kuwi duwe mungsuh, mengsaipun sinten? Tanpa beda kelawan aku, wujudnya Nata Ndarawati. Namun kowe iso mateni Nata Ndarawati ingkang dina samengko iki pancen nggawa pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada lan gawe srana bali ning pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kowe nyuwun apa wae mesti bakal tak paringi. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa. Namung kula menika pandhita ingkang nglampahi tapa ngrame. Kula nuwun sewu sinuwun. Kula menika tetulung dhateng sak pepadaning gesang mongko tanpa pamrih. Paring payung tiyang kudanan, paring sandang tiyang kawudan, tuwin paring tedha tiyang ingkang nandhang kaluwen. Mongko menika kula tindakaken tanpa gadah pamrih menapa kemawon. Ngono inggih. Lah terus boten lajeng paduka ndangu lah terus kados mekaten. Menawi paduka badhe nyuwun tulung dhateng kula, sampun ngantos maringi menapa-menapa, menika kula tindakaken ginakaken dharmaning kapanditan kula. Dewa Kusuma wonten dawuh. Wis kagih, ora san dadakaken gunem tanpa guna. Mara mangkat Ratu Ndarawati ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada sirnakna. Nuning nggih ngestaken dawuh sinuwun. Prabu kok malah tumuli kendel. Mboten agi-agi sumusul dhateng pandhita menika. Wis ta, percaya aku. Kresna kae mesti kalah. Liripun kados pundi? Apa ta sababe pandhita muda iki mau katone durung ganep ngelmune sarta durung atas buntas kawruhe. Ewadene lha kok iso batang cangkriman sarta lakoning Pandhawa komplit-plit wiwit sore mau tekan saiki. Sebabnya apa orang itu? Ora ngerti ya. Lah kowe iki senengane ora gelem mikir kok. Kowe tak kandhani ya. Pendhita iki mau ki dudu sapa-sapa? Sapa? Niatmu golek sapa? Golek pustaka Jamus Lima Sada. Sawise pusaka ketemu, golek adiku Sediwa. Mengko nek nganti pusaka ketemu, Kresna kae tekaning mati. Ya. Pendhita iki mati sampyuh karo Kresna kae mau upama le. Iya. Kowe rasane golek adimu tekan ado-ado. Sebabe sing dadi pendhita iki mau Sediwa. Wah, setan. Teko iso batang cangkriman jebul Sediwa. Kene aja tok seneni, aja tok dukani. Pancen nyate Sediwa kaya ngono nyelametake kanan negara Ngamarta. Perkudu ayo diawat-awati adimu lanang. Wah, iya. Iki Nata Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku pandhita Kliyang Kabur Kang Inang. Peparap Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Ora mbok balekake aja takon dosa.
kelakon tak kendarat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo, coba nonton Ndara Ati iso ngasorake aku sasat iso njero langit kowe Dewa Kusuma. Keket genyopon coba kah negi sang begawan Dewa Kusuma lumawan nalindring Durwati parandring mangke parangin jawab toko wis telas tulising titah kekalih sang Dewa Kusuma babar sedaning wujud Raden Sedewa noton Durwati babar sedaning wujud negi sang Dewi Kanastren mundi pustaka jamus miang dimat kelima soto mati aku. Kulon Bathari Kanastren. Ki Prabu Durwati yo. Jagat Dewa badhe jagat pangestu lho lajeng. Keparingipun kula badhe nyuwun dawuh menapa to sababipun dene Eyang Bathari Kanastren. Nilar karang kadempelan datusaken roganipun Kakang Semar. Yo mung mergo pepinginan ning Kyai Badranaya ingkang satemah kebangeten nggone menggalih satemah nandhang raga. Tumuli dawuh kelawan aku yen to bisa ne waluya yen to isa nglumpukake Pandhawa sarta mundi pustaka jamus kelima sada ana ing karang kadempel. Kaki Prabu Ndarawati syukur yen to Pandhawa wis ganep. Malah aku ingkang bakal boyong pustaka jamus lima sada katur ngersaning Kyai Badranaya. Menika langkung prayogi Werkudara ayo yo. Thank you.
Prayitno Semuliris Semuliris eko balik titi yoni gondoyoni ing Kakang Semar aku ingin wis prapto ning Karang Kadempel Kakang Yotoko Pandhawa wis komplit Kakang. Wah Dipol kowe Mario kowe Waraso Kakang Semar aja kaya ngono Kakang mesakno marang para Pandhu. Kiai, Kiai Badranaya. Kula ingkang garwa pun kanastren Kiai, kula ingkang ngaturaken pustaka Jamus Miang Jimat kelima sodo. Katur jengandika Kiai saha kula ingkang saged ngrawuhaken pepundhen Pandhawa jengandika Kiai Semar Greka Kiai Nayantaka. Apa Pak cangkeme ditutup tawon apa Pak? Kok mecucu-mecucu. Buh bah bah bah. Ah, blegek kekugek sadulita mel mel. Ah, matur nuwun sinuwun. Ana apa Kyai teko sampeyan nandang rugo Kakang Semar? Ana apa Kakang Semar? Semar rene ngopo? Eh, kanastren matur nuwun ya. Inggih sami-sami Kyai. Ora ana gunane aku kongkonan babi-babi. Ora iso do ngrampungi pakaryan. Oh. Ngerti ora tekek. Oh iya. Ya aja kok ditekek ora. Ambarang waras cangkeme elek Semar iki. Anake dunake babi ora. Mergane kowe dikongkon bapak ora ngrampungi karya. Lho sing iso nggawa Pandhawa rawuh mrene ngaturi rawuh Pandhawa rawuh mrene malah Kanjeng Ibu. Ibu sapa? Lho kuwi Kanjeng Ibu kuwi, Ibu Kanastren. Kuwi ayu ning lamur ya. Lho, kok lamur? Kok gelem ro semir? Wong tuwa ya ngono kok bojone ayune ra jama-jama, mbok mawa tekak, simbok tak pek. Wo, ae dian kowe ra. Aku njur mbokne dhewe arep dipek. Cah nekat e. Nekat ra ya ora banget-banget. Kakang Semar sejati ini darbe panyuwun apa? Budaya menika panggenan ingkang sae. Budaya unggah-ungguh, budaya tata krama, budaya menika saged ngraketaken pasderekan luhuring negari menika gumantung wonten budayanipun. Iya. Mula janjane kula mung kepengin mbangun wujuding wewangunan ingkang mriku dados ajang anginipun sami olah budaya lan seni. Wah, candhak lakone wis. Wis. Kapokmu kapan kowe? Niku Ndara. Supaya tiang-tiang amarta menika nuwun sewu ingkang kagungan sinan budaya menika mboten lajeng sami mapan wonten papan-papan ingkang mboten sakmestinipun nanging dipun paringi wadah. Wonten ing mriki saged mekaraken pikir mekaraken tumangkaring budi supados seni lan budaya wonten negari Ngamarta menika saya ngrembaka saya sae budayane ya apik budayane tata krama ya rumasuk enten sanubaringipun para kawula sak negari ing Ngamarta. Iya Kakang Semar mengkono nggih. Ning niki pun terakhir mawon nggih, Den. Niki kari dhewe kula kudu mbangun bab sing mboten enten sambung rapete kali pewayang. Cukup niki pungkasan enten sing nyuwun lakon aneh-aneh kula ora sida mayang mawon ndas kula mumet wit sore ora iso mikir sing werna-werna sing wangun ya lakon-lakon sing maton mawon nggih Ndara Werkudara ya nggih Den nggih ya ora kok aneh-aneh sesuk nek ana wong ngresmekke dalan Semar mbangun dalan dalan kung lindes ndase kuwi apa kuwi ora nesu wae. Oh, ya kudu nganggo ngono kuwi. Mugi-mugi lestari saklaminipun rukun, saklaminipun tentrem, saklaminipun Ndara.
yen nganti kok magawe obronto. Paman Aryo, punten dawuh nggih. Nembe dipun raosi. Malah anak-anakipun sampun sami sowan ing negari Ngastina. Kutuk marani sunduk. Menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kalian Bagong. Teka dinten sak mangke sowan wonten negari Ngastina. Monggo nggih katimbalan. Gong. Awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika. Kutuk marani sunduk. Rasah wedi, Tru. Diutus bapak iki sing tetek atine. Sing madhep mantep rasane. Rasah ngrungokke swarane Patih Sengkuni. Wis gak matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petro. Wonten dawuh sinuwun. Selamat tekamu. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampa nono. Nun iki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Bagong. Nun. Selamat tekamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa pangestuku tampa nono. Nun iki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Petro selamat tekaku. Wilujeng Gusti Mate ajeng nyuwun mriksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to? Ora, Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karuwane sisan ling urus. Ana kula niku ana kawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dunekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kene Pate. Iya, Petruk ndak tampa. Jaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong nglindur. Lek ku omong ora sengaja. Nggih, upamane artine mangertekke sisan karwane kula le ngrasake. Ora kok Petruk prayogakno. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik kok. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Heeh. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan reki ana pasti mboten apa-apa. Lha niki Petro kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula wis kulina. Dadi nek sampeyan ngomong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Ditenono kowe. Le. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing ditenono kok. Ngancam iki nak kaya aku wani-wani ya, Tru. Ha iya. Petro kantong bolong pada raja samrap tamu. Pengestunipun bagian bantuna wilujeng bekti kula kunjung nggih perban. Oh iya tak tampa. Pengestuku tampa nono Petro. Kula pun dinggo jimat paripindah yaron ing kasantosan. Ponokan Bagong pada raja samrap tamu. Pengestunipun perban durna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa Bagong pengestuku tampa nono. Nuni nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petro. Doro berku doro. Yo. Selamat kamu. Wilujeng ten bekti kula konjo. Yo, pangestuku tampa nono. Nggih, kula pun dinggo jimat Bagong Bodorarjo. Doro berku doro. Yo, Bagong. Kok teng ngriki salah kamar sampean. Salah perkara piye? Aku dene sampean iku nek lenggan iku ya ning negara Ngamarta. Sak gedhakane iki doro berku doro kok. Lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ning negara Ngastina. Mulojo nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Yo. Petruk padha kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Petruk. Bagong padha harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya, Bagong ndak tampa. Prayogakno Bagong. Nun nggih sanggeng tanggang kawula ndadosaken jimat. Petro, dalem ana wigati apa? Murugake matur marang panjenenganing sun samendang aja nganti ning karempit. Kepara matur sanipun sun Prabu pun
Duryudana, nawon lepat atur kula diagung pangaksami, ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangandikanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tumuli utusan kalian kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar, pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ngaturake Darma bekti kula dhateng pundhen kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kalian ndara kula nekula sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kalian Ndara Puntadewa, sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mangkat menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten napa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ning negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning sinuwun Prabu Duryudana. Ha, terus bapak, wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning maton pikirane isih jalan, tangane isih iso kumrembyah, sikile isih iso jumangkah. Wong niku diwajibake gayuh ngelmu sak oke-okee. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sak loron kae pancen wewatekane angel, nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu ali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowano ning Ngastina. Sowano ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Lenggah neng kono aturono supaya kundur. Ya bener wong Megrun kuwi becik, wong Megrun niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kundur, nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun lo semerapi lenggah wonten ing mriki, Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki, dinten sak mangke kula nyuwuni dipalilaipun sinuwun Prabu ing Ngastina, badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo genti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula, kula dherekaken kundur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Ning nek sampean sinuwun Prabu pun banu sapa to? Duryudana. Lali ya aku, lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulai tak kethok gulumu. Niki le berat teng riki niki. Mula mbangane kula teng omah niku diketok kali bapak. Moko bapak niku nek ngethok
gulune anak-anake mesti nganggo bendo sing ora landhep. Dadi ming suwi iki kok wah lara banget nek landhepe karo anete ngoten malah terus ora ngrasake. Ha nek ora landhep, letaku mboko sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remok kasawerna putung sumangga kabandhemna. Kula mboten ajreh nyawang Senopati Negara Ngastina. Rawe-rawe rantas Malang-malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk ana kawan niku ngilani. Mesti ngilani, aku iki nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ngastina pesing, ayo. Wes, aja nganti coba-coba ya, Tru. Heeh. Sinun sewu jancane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara ali Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwito haru pendito anyar katon. Pendito enggal. Yo, sinten? Begawan Dewan Toko. We Begawan Dewan Toko bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun ning Negara Ngastina Petro. Waduh. Gong, eh? Begawan Dewan Toko arep murungke Bratayuda. Eh, aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, Bratayuda, oh, kupinge. Oh, Bratayuda ta? Bratayuda. Ngono. Sapa wae? Pendhita anyar katon jenenge Dewan Toko. Sajake wonge sing ning ngarepe Durna kuwi, Tru. Mburiku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Oh gitu. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana bapa Pemban. Ana dawuh apa? Mriku atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Kamarta bapa Pemban. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone ing bong. Apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewan Toko ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Weh, adalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem gone kinep ngelmu karo Penemban Dewan Toko Dewa Buddha nggih dipuntepungaken kula Petro. Wigatimu sampun marah Mbah makaping-aping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku mboten tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk mbok Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng Negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng Negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere mergo wong Ngastina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya, sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Mergo Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang Negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Weh. Gong, eh. Perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewan Dewan Toko Dewa Buddha. Nek aku sing genti omong, Tru? Iya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Iya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Iya.
ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka, Dewantaka. Ya dewa budha, ya dewa budha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lole-lole. Oh, aku iki men ngalem karo kowe kok bak ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Bharatayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada. Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta, Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda, Bharatayuda, Bharata wis ngarani Yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampi awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulihke sing tak sileh. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso di ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe dawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Ha apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa are diwurungke, apa-apa are diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai nae dhewe ora. Wase ringkese ngrembug. Mbangane iki slak wengi. Ndara werku dara, ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa ndaramu werku dara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Babo, babo, semono kok aku menembar. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werku Dara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Hei, hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh, moh, moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing di nggo sayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Nang ngendi papane wong neter kadigdayan? Nang mblabar waja janget cinencang. Nang alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werku Dara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, welah dalah. Nguku karepe dhewe ora metu njapa kene marganing patimu. Piye? Ora metu njapa kene marganing patayo? Tak tandingi sak krijamu menembah. Iki piye to cah iki? Mah wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Ha kuwi nandake nek pendhitamu kuwi pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak bali meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetok nek pendhitamu kuwi pendhita sing ora awas paningale. Nggih, padha. Gugu karepe dhewe.
Bagong. Nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus. Owo. Kondur ka? Aku rung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis. Pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesakale Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku nek ngestina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampean apa mboten apal lho? Sampean mboten apa mboten kulina? Lelakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Pendak ngestina ana pendhita sampean diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih ngestina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane Ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane Ndara-ndara kula. Kok sampean isih percaya to? Mangsawang lho. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampean kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampean digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Hidro, lelakon biyen ora padha karo saiki. Lelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku ponokawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampean dahar atur kula mboten. Sesuk nek serampung nggon ku bali. Saiki. Sesuk. Aku durung gelem bali. Oh, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Loh, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwalat. Kowe ya tunggalane. Ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakune siswa karo Ndara Janaka. Neng kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Neng kowe bunga nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Bos, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong, sabar Gong. Eh, aku nek ngene iki ora kena di. Aku gelem lerem nek diliwetke. Neng keraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wes, walaupun sampean mboten mulun kondur. Ora. Nek sampean mboten mulun kondur, nyuwun ngapunten lho, lho nek karo Petruk gawe geger nang negara ngapi lho. Mung Kurawa ingkang badhe mambengi kemaringipun kula garing menapa dhewe Petruk menapa dhewe Bagong tentu mboten badhe wonten kerampunganipun lajeng samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipun utus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong menawi kaliyan Werkudara Janaka tertentu ponakan menika mboten badhe wantun Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan ndak dawuh ngundurke ponakawan aja nganti gawe geger sarto aja nganti gawe srana nggone bakal bapa menemban dewan toko murungake Bratayuda iki mengko gagal mergo ponakawan yo ngestake dawuh inggih Kakang Prabu ngestakaken dawuh Bambanariya wonten timbalan budhal nopaning Prasata Kurawa
kinen ngunduraken ponokawan. Nenggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Salsa kundura daton jelok saking dampar kencana ki nampit gambaran gading. Kadiraken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sampe ngampil upacaraning Prabun. Kawis dengar saking Mandura tindak Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candrane sang Sri Naranata.
matur sembah nuwun. Ya. Ora mbak-mbak maranggono sing wis kersa narbuka ning adicara. Kowe karo aku iki nok. Ya, tegese adicara limbukan. Heeh. Bengi iki awake dhewe timbalan sowan ana ing Kabupaten Pendopo Kabupaten Tulungagung. Ya. Kaya kejugrukan Wukirsari kelepaning Samudra Madu ya nok. Ya. Ing atase sak awake dhewe ing mapan ana ing Ayogyakarta ado-ado sowan ana ing Jawa Wetan utawa Jawa Timur. Ya. Kersane penyane Bapak Bupati ya kuwi penyane Bapak Dr. Andes Marioto Birowo MM. Ya. Nimbali karo awake dhewe nek janjane pancen taun wingi wis diangkah. Ya. Wis tau tate telepon awake dhewe ning dilalah taun wingi awak dhewe durung dikeparangke sowan mrene mergo wektune ora iso. Ya. Bengi iki dibaleni mugi anak dhewe kelakon sowan mrene ya mak. Iya, mula sewijining kanugrahan ingkang tanpa pepindhan. Ya. Dene mung sawake dhewe dikeparangake mahargya tanggap warsa ya kuwi Kabupaten Tulungagung ing kaping 814 taun nek ora kleru. Ya. Luar biasa. Wis sepuh tenan umure Kabupaten Tulungagung ya nok. Ya, nganti 814 taun. Heeh. Lan ana astane penyane Bapak Dr. Andes Marioto Birowo minangka dadi ngasta minangka dadi bupati ana ing Tulungagung. Ya. Wis pirang-pirang penghargaan. Ya. Gold winner kagem RSUD Dr. Iska. Ya. Sing dipersembahkan oleh International Hospital Federation utawa IHF kategori Hospital Social Responsibility. Ya. Penghargaan Adipura kategori kota saka Menteri Lingkungan Hidup, penghargaan indeks kualitas kebijakan tertinggi tingkat nasional dari lan untuk peraturan bupati tentang unit layanan terpadu perlindungan sosial anak integratif. Ya. Angka papat penghargaan top 99 inovasi pelayanan publik dari Kemenpan RB, penghargaan evaluasi SAKIP tahun 2018 dengan predikat BB dari Kemenpan. Oh iya. Penghargaan tingkat kepatuhan terhadap Undang-Undang Nomor 25 tahun 2009 tentang pelayanan publik dari Ombudsman RI dan nilai 97,11 green area. Yo. Penghargaan Kabupaten Tulungagung layak anak kategori Nindya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Penghargaan BKN Award 2019 prestasinya penilaian kinerja tingkat kabupaten tipe A. Ya. Uga ingkang pungkasan penghargaan anugerah Parahita Eka Praya utawa AP dengan kategori madya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Lan misi akeh penghargaan liyane sing ora iso diaturake siji mboko siji ya nak. Ya. Keberhasilan tersebut akan terus ditingkatkan dengan tetap mengedepankan kebersamaan dan diekspresikan dalam bentuk olah rasa, olah karsa, lan olah karya dari semua bidang yang memberikan nilai positif bagi masyarakat Tulungagung. Wah ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngono nak, mula panjenengane Bapak Marioto Birowo ya ngasta minangka dadi bupati. Bener ya mak. Panjen ya luar biasa tenan, akeh banget penghargaan sing wis di tompo lumantar panjenengane minangka dadi bupati Tulungagung. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan lan kowe karo aku sak kanca ya ngaturake panuwun. Eneng Tulungagung ki akeh kadang-kadang dalang sing apik-apik sing luwih becik. Ewadene panjenengane Bapak Dr. Andes Marioto Birowo bupati Tulungagung ngersakake awake dhewe sowan mrene. Ya dinggo bumbu kok nok, dinggo apa ya jenengane apresiasi. Ya. Dinggo pewarna wae. Ya. Merga mbok menawa gagrak ngayojo arang-arang sowan mrene, la iki awak dhewe entuk kesempatan sowan ana ing pendopo iki sewijining kanugrahan. Ya sak bisa-bisa ngaturake ingkang becik lan iso gawe penglipur para lenggah, para sutresna budaya utamane wayang kulit sing bengi iki padha rawuh ana ing halaman pendopo Kabupaten Tulungagung kene no. Ya, ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Heeh. Iki gandeng awake dhewe ya ora mung ijen. Ya. Ning ana ing plakat ora pangling iki dikancani karo abah iki run. Oh iya.
Abah Sakirun ngono ya mak iya. Penonton sing rawuh semene akeh iki ora kok ming mligi kepengin mirsani wayang ning ya ana sing kangen karo panjenengane Abah Kirun sak rombongan ya. Mula bengi iki ayo padha diaturi tindak ning panggung nok sawetara awake dhewe ya ora ketemu karo panjenengane ya. Isa nggo tamba kangen, isa nggo tamba kapang. Ya, matur sembah nuwun ya mak ya. Wis kepareng lenggah mbok menawa wis kepareng rawuh diaturi tindak ning panggung monggo. Ayo diaturake lelagon sing kepiye nggo ngurmati Abah Kirun. Ya isa nggone dewi wae. Ya. Klintong klintong numpak andong ngabel.